Tengen iki komplek SMA Negeri 5 Taruna. Iki lho kopiku kowen, ora mung sekedar diudhek tok. Kuthaku kok kacang dicen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku lagi nang nggone Dusun Waung di Kelurahan Sukorame, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri lur. Jalan iki yang lurus bakal tembus Jalan Mastrip lur. Yang nganan arah kawasan wisata Guwa Selo Mangkleng, yang kiri mau arah Kota Kediri. Iki dulur-dulur takjak mlaku-mlaku neng pinggir desa Kota Kediri sisih paling kulon lur. Tepate iki Jalan Margotani Sukorame Mojoroto Kota Kediri lur. Sanajana neng daerah pinggiran yen arane kota tetep bae perumahan padet lur. Koyok ngene iki dalane pancen cilik tapi yen nggo mobil cilik terus searah ngene ya cukup. Cuman yen kepethuk mobil saka arah berlawanan ketoke bakal bermasalah lur. Ning dalan iki nggih jogging, nggih sepedaan utawa nggih montoran kalem-kalem penak banget lur. Amarga sakliyane perkampungan ki awake dhewe uga bakal weruh ana lapangan. Salah siji lapangane Kelurahan Sukorame lur, kanan jalan sing asring tinggi macam-macam kegiatan mulai olahraga, uga kegiatan liyane kaya pramuka lan sak panunggalane lur. Terus ana persawahan lur, terus ngarep Gunung Klothok. Lah kanan jalan rada adoh, biyen nenek warung ruwame tapi ya muk sak krempyengan. Warung tengah sawah lur, gak ngerti apa sebabe kok malih kukut. Sing jelas iki persawahan yen wektune tanem pari se awal-awal kae ijo ngiwonengen. Engko yen wayah panen yo kuning ngono kae lur. Terus uga ing dalan iki bakal ana dalan tol lur. Engko tak sepil rada kulon titik lur, jadi mendekati gunung. Bakale mengko ana jalan tol Kediri Tulungagung lur. Kuwi kena dititeni ana pathok warna kuning lur. Dadi ana beberapa omah sing kena dampak lur. Terus ngarep kuwi ana gunung sing cedhek banget iku Gunung Cilik utawa diarani uga Gunung Mas Kumambang lur. Lokasine pas etane Gunung Klothok, gandeng karo Gunung Klothok. Dadi Gunung Mas Kumambang, Gunung Klothok lan Guwa Selo Mangkleng ketambahan kawasan wisata Brigif 16 ana kolam renang, pusat kuliner lan pusat permainan anak-anak. Kene iki dadi salah siji pusat kawasan wisata kang cukup rame tumrap Kota Kediri Barat lur. Tepate Kecamatan Mojoroto. Oke dulur-dulur sing durung ngerti yen wilayah Kota Kediri karo Kabupaten Kediri iku beda daerah lur. Kota Kediri ku ana tengahe Kabupaten Kediri istilahé enclave. Mung saka 3 kecamatan, nanging leng Kabupaten Kediri kuwi puluhan kecamatan lur. Lah sisih tengen iki komplek SMA Negeri 5 Taruna Brawijaya Jawa Timur kang lokasine ana Kediri lur. Alhamdulillah nek Kediri ana SMA Taruna. Iki lur warung langgananku.
Ayo disepil dina iki ana apa wae. Nanging sadurunge tak duduhi bangunan anyar tumrap SMA Taruna Brawijaya, masjid mau terus ana gedung serbaguna lur. Lah iki warung langgananku lur, sanajan nang desa resik. Sing gulone akeh kuwi duduk pesenanku lur. Lah yen aku iki mok sak pucuk sendok teh. Kene iki sing tak senengi gorengane cukup lengkap lur, mesti tahu, gedang goreng, tempe, ono kadang-kadang malah ono telo, pohung. Salah siji favoritku lur gedang goreng. Iki lur kopiku kenthel, pahit, gulane sak pucuk sendok teh. Ya ngono kuwi. Terus panggonane nang kene iki isis lur, dadi penak banget dienggo marung. Kanggo pemuja kopi lur, ngaduk kopi kuwi ya enek rasa-rasane ngono lur anggitmu, ora mung sekedar diudhek tok. Kediri iku kuthaku. Lagi kacangnya klicen ronggon tiang benten itu. Iki lho nek kacang koyok zaman kuno dibungkus kertas minyak lur. Aku nemu kacang ini nang nggone rong warung nek Kediri Barat lur. Salah siji nang kene, sing siji nang Ampel. Lah ki mang kan ono macem-macem kacang enek petang macem ki arepe tak bandingne, tak coba rasane. Kabeh kacang temeng kaya apa. Sing pertama kacang kuno iki kang dibungkus kertas minyak. Isine kacang klicen lur. Terus sing berikute iki keduh utawa wohe trembesi lur. Iki sing paling jadul. Jaman cilik biyen iki aku golek dhewe lur nang wit luru woh keduh terus dipecahi, dibakar, dipecahi sini dipangan. Jadi tangane yo ireng tok lur. Rasane jane gak patek enek. Nah malah iki wis rada mlempem. Rasane kuwi enek gurih titik. Terus ana kecute. Ya dibakar mesti ana pahite lur. Iki arane keduh utawa trembesi lur. Jarang bocah saiki, cah saiki aneka kacang renek sing doyan padahal proteine kan akeh ngono lho. Gumun nang lagi sing ketelu kacang klicen lur. Dadi kok kacang klicen kulite ari sih ana, sing klicen kan mau sing wis gak ana kulite ari. Iki sing paling tak senengi. Tapi ngene iki yen
Ya napa jenenge wis lawas mlempem gak enak banget lur. Oke lur, sawetara sakmene dhisik tak akhiri. Wassalam.